Wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel Program Sekolah Malu pemirsa. Jadi ada nang pasar nyetok buah. Anak-anakku loro-loro niki buah iki kudu monteng misal maksa, padahal buah iki penting yo. Ora ana buah iki kan yo bahaya ya guys yo. Ya ada nang pasar nyetok buah. Oke, kita lanjut lagi. Berapa taklum lah ya? Wah. Setengah. Tomatis seprapat. Nani rejo minggu. Nah, gimana tuh progres? Belum. Nasi guys. Nah, wis tekan. Aku ki nganu pemirsa. Siraku ngelir bakane apa? Karepku ki yo kopi hitam iki sak ono sak porsi ngono guys. Bisa ono sak porsi karepku ki arep tak entekno eman-eman jene naluri emak-emak iki eman-eman tak entekno sak gelas ngono kan. Ki ono isih ono karek sak gelasan sak congan kuwi lho dicong. Dan delalah gak iso turu sampai jam 1 pemirsa. Iki siraku rasane nggelir. Karepku ki eman-eman jenenge tuku kangelan oleh wong lanang gedebukan gak mulai. Blonjo stok mak jegagik delalah yo delalah aku malah ra iso turu. Sekarang aku gak bendino sih ngopi Mas. Ngene lho. Stok kopi temi karek sak ombenan gue eman. Malah aku gak iso turu, guys. Yang tadi blonjo ya. Aki wis ono sih buah naga iki ono, pelem dikai bakul ya ono kuwi. Isek bajangan. Entahlah mampu ding. Gimana kalian nyetok? Nang tuku pokes 5.000 isi 6, 3 varian keju, kacang dan meses. Ambune, tapi aku ngantuk iki pemirsa, kerokan aku. Anggur. Ini termasuk premium sih guys. Aku tuku setengah kilo KN. Iya, sakmene iki 23.000 guys. Setengah kilo. Aku kenapa nekat mau sekilo kaken, aku nek bosok. Iki gue nyetok buah yo. Anakku gelem buah yo ngono kuwi buah iki monteng guys. Anakku loro karone iki. Buah iku iya, tak salah kene. Tak. Aku biasanya iki tak cuci pemirsa. Nah, apa dipangan. Iki anggur sing anggur merah ya. Anggur merah. Aku nyetok buah, nek pelem blenger pemirsa yo. Aku nek kadang kakean dikai pelem dulurku petanggoku kene kan usum ya pemirsa yo. Tak wenom keluargaku merah. Yo ono sing pernah tak konten, ono sing pernah ora tak konten, pokoke butuhku menehi aku. Tak weno mae kan mae keluarga besar ya ono Omawan, Tante Deni, Amel, David, Pak Mae. Nek aku ki duwe kaya gedang ngono panen ya gak dituku bakul. Terus tak weno Pak Mas iki ben kepangan pemirsa ngono. Aku ki wong loro ki sepiro le guys, ya kaya kuwi pelem. Nek sekiranya dikek pelem akeh ngono kuwi kayak dulur niki nang desa ngono kuwi pemirsa yo. Duwe panen apa dikeki. Misale aku untuk apa misalnya yo berkat gak kepanen sakake tak weno tangga isek dulur ngono guys. Kene ngono. Dadi yo ngono kuwi. Kayak nek aku dikeki tanggoku kene pedulur kene aki, aku sekemblengeren isa akeh. Lah mending dipangan uang daripada tak buat dosa. Kadang tak limpah nang mae. Kayak aku misale deku panen walo, kuwi wagi. Ya tak ono mae, kadang ngono mae dimasak terus
dipangan bareng karo kiwa tengene ngono nek mae ngono tret tak jujukno nang mertuaku ku terserah apa dibagi mae ngono kok pelem kok dikni ngono kayak nasi pernah sempat gak tak konten karena mau ngerti dhewe kan aku ki wis kadung ngetepes ngomong lali ra ngonten guys aku ku ngopi ra wis berapa 3.000 campur iki pemirsa mbok aku lombok jembleng lombok abang jembleng iki ngene iki guys jembleng ini kuwi langgananku Bu Emo apa dikai 2 kilo ya 2 kilo lah apa to Bu aku tak 1.000 tapi cuma sekilo mak apa sekilo setengah itu ngopo aku ngono anggurku mari gak kabeh misal tuku luweh yo gak kabeh doyan yo nek pelem kok ngono kuwi mak sak doyan kok ini doyan ideku panen pelem juga anake kan juga bakal pelem no kan dipilah pemirsa di sing sekirane apa jenenge dikonsumsi dhewe terus didol guys mau tuku iki mang lho tuku seprapat dikai piro iki mang setengah kilo mbok piro jan bakal sakmene 5.000 guys aku njalukku sing mentah-mentah ya tak sambel mentah kuwi enak pemirsa mae bahasane kene iki aku bingung sambel cemeding sambel apa bahasanya memang agak berbeda dengan Jepun Mas Wisek Tunggal kabupaten pemirsa ada beberapa perbedaan terus kentang ki mau kentang dibonusi bakule guys aku ki wong iki piye le ibu-ibu pada umumnya iki ngakrapi bakul ben dadi langganan ben ora usah ngolah ngaleh mulane aku ki jarang banget metu nek bakune buah pemirsa ya kan anak ini wis lengkap masuk pasar cilik emang kentangnya 8.000 isinya 1 2 3 4 5 6 kentangnya 8.000 dikai bonus wortel siji kita ganyeng ya guys bisa dicampur sop bisa disambel kentang mau pemirsa bos jare iki kan dulur mak iki nek ya arep ewoh nek nang Mas Santo iso muleh wonge kangen sambel kentang versiku ya nek biyen wong isek kumpul mae biyen jaman Mas Santo isek Joko isek duda kuwi sing masak yo mae saiki ndek bojo yo tanggung jawab bojone lho guys masak mangan gone mae yo wajar kangen masakane mae dhewe yo wajar kadang itu katul guys alias dedek campuran makan ayam timbal balik ini ayamnya wis wayahe dipanen didol nggone Mas Tengki Nono ngerti kan nggone Mak Damis kuwi lho kuwi langgananku nek atul pitik ora usah dikonten ya nang pasar apa kadang tak dolong tungguku nek butuh ya tak wekno ya nek kok buah ngene iki kan tetep kita harus menyiapkan budgetnya yo guys buah iki dadaan gak iso nyalengi saurunge nek kene kan nonjok iki H-2 jadi untuk persiapannya nek kerjane harian bojoku pekerja harian pemirsa dino dibayar nek gak nyope muat barang ya ora dibayar lah ada kalau ngewangi mekanik yo kayak uang makan tok pernah ana sing takok per bulane berapa wah bojoku iki gak iso tak prediksi mbak nek anu yo misale nek ana orderan yo budal gak yo ora ngono kuwi bojoku ora apa ora bulanan nek sopirku tapi tergantung kebijakan bose nek nyopir kuwi gak semua sopir sama tergantung sopir trailer sopir hino ya trailer sing model hino tronton beda meneh aku soalnya pernah kerja ning ekspedisian pemirsa mbok aku iki pergane kok tau tak lakoni saiki apa nang omah gawe konten ngetupius pernah aku kerja ngewangi dadi pernah ngewangi nang gudang jagung ngono kuwi pemirsa bagian nimbangi tronton muat kosong muat isi timbang dicetak ngono lho guys halo Pak bosku sing biyen piye kabare monggo sehat terus ya Pak ya tapi nek pas gak rame gawean gak ngewangi kasire aku pemirsa nek gak wani pemirsa kalau wah aku ki paling wedi nyekel duit 50-an juta nek duit kulaan bakul nek kulaan bos ya bos gede ya biyen wah tak ceritane ora bareng kok ya aku pernah gawean tak lakoni mulane kuwi
nek sing menilainya Eka pelit ning jaba nang konten tak nang luar konten ki akeh. Sejarahe akeh tak critakno engko gak bar. Engko nek tak rutut ora bar, engko nek tak jelasno engko tekan menambat marek-marek engko kesane aku buka aib keluarga sarung yo. Aku gak apa-apa sepenting yo kuwi hati-hati nek ngomong. Apa sing ditanggurku diunduh. Kadang gak harus sejarah nek ndelok konten tok iku jenenge wong bisa neng awang-awang kok ceblok. Ya sudahlah guys ya, terima kasih mang dongeng kita hari ini. Kuwi mang anu katolku tasku tak simpen tak toto nih guys ya. Terima kasih pokok jolali rekomen sampai keluarga Mas Goblong ya mang belanja harian aku lho cucian kurung tak jupuk urung tak nganu pemirsa terus aku ngeluh gayane ngombe kopi ora turu malah tangi subuh ya turu pirang jam aku karepku ki goeman kopine malah aku gak iso turu. Wis terima kasih ya wis ngono kuwi kemang ya jangan diambil hati aku nek ngomong ki ceplas-ceplos guys ya tapi yo ngono kuwi guyon keformalan tenanan yoga apik kesantenan tenanan ki yoga apik ya kudune imbang ya masyaallah tabarakallah pokok aja lali rekomend sampai keluarga Mas Goblong nek anak akune banyak baikan yon spro sing akeh lho mesti ditelaki doro guys ya ini ki lho kok doro aku semontai ya wis pokoke tetep semangat. Jangan lupa bahagia dan jangan lupa berdoa sebelum aktivitas. Apa yang kau tanam itu yang kau tuai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.